Panjenengan kula mirsani pagelaran saklajengipun nggih mudune kebiar-kebiar reok setia kawan nggih sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani nggih sumangga dumateng Bapak Angga Putra Ibu Angga Putra putranipun panjenengan utawi putrinipun panjenengan nggih ditupakno reok saka jaba iring-iring dikai gending mama kemantenan dados monggo putrinipun panjenengan Bapak Angga ditupakno reok setia kawan saka putra putrinipun panjenengan sumangga panjenengan tupakno reok setia kawan nggih saka jaba iki pun wis wajine ketiga utane lha kok tambah dondro wong wadon ayu-ayu rupane lenggak-lenggok mlakune yo yo pinggir kulon ampun Joko
Sumangga dumateng Bapak Angga Putra nggih. Putra putrinipun panjenengan monggo ditupakno reog setia kawan. Nggih kalian disukani gending mama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Jai, saya minta lagu nggih Lali Janjine nggih sebagai calon di bulan besar nggih menika Bapak Dia Sukarmat nggih saking dusun Kali Semut. Lali nang janjine mama dados yo.
monggo terus ditumpakno nggih putra putrinipun Bapak Angga Putra aja sampai wonten sing ketinggalan nggih nggih monggo nggih nggih iki Mas Agung nggih putranipun Bapak Angga nggih niki nyuwun gending papat cacahe mama gendinge penak nggih ingkang angka 1 gendinge ojo cilik ati mama dados
nggih monggo terus ditumpakno nggih putranipun Bapak Angga sesarengan ponak-ponane nggih ojo sampai wonten sing ketinggalan nggih gending saklajengipun Mama niki pamundutan gending saking Bapak Cipto nggih niki gendinge sami kalian derekipun Bapak tuan rumah Bapak Angga nggih ngalenang Mama Siti dikei bojo loro akan gendang digoyang alon-alon yo Abang biru
setino yo monggo terus ditumpakno nggih putra putrinipun Bapak Angga sesarengan ponak-ponakane nggih kalian disukani gending salajengipun maman niki wonten pamundutan saking Mas Eko nggih Eko Nalia nggih gendinge umpama ngalih nyagenduk Jesya dados bersama setia kawan original saking dusun Kali Bebe Bapak Jai. Oh yeah. Kowe
Nggih. Monggo terus ditumpakno nggih putra-putrinipun Bapak Angga Putra sesarengan sak ponak-ponakane nggih gending sak lajengipun Mama niki wonten pamundutan nggih saking keluarga besar nggih sesarengan Bapak Eko Putra nggih gendinge sami kali pamundutan saking Bapak tuan rumah nggih nggih menika Mas Agung nggih gendinge ngalinang Mama Lesi nggih gendinge penak kembyange ati dados
Kembyangi ati nggih pamundutan saking keluarga besar Bapak Angga Putra sesarengan Mas Eko Putra. Nggih dos pundi Mas Duplin? Sing numpak enten napa mboten enten? Nggih. Coba ditakokno dhisik. Sak lagu kas nggih. Wonten pamundutan nggih. Nggih, nggih. Mas Eko Putra nggih gendinge gendinge kecantol carang mama dados. Aku lungguh ae Mas Eko. Enak lungguh wis. Iye ya aduh emang rasane ati sing karuan ngrasakno ana ring dalan abote golek sandang pangan kari nelongso kadung wis nemu alangan ring ati kecantol rondo Mas Eko pamundutan. Iye iyo ya tapi piatin isun sing mentolong kesengso kang sun songyo ngrasakno yatin kula nopone ana naring kono ibane surga sandung rondo aduh emang rasane ati sing karuan rasakno ana ring dalan abote golek sandang pangan
Sandung rondo nggih menika gending ingkang angka telahir teng wontene Gebyare Reog Setia Kawan nggih. Para rawuh sesarengan Rahayu Audio Sound System nggih saking Jakarta Tempeh kagunganipun Mas Hafid. Ardis Production Video Syuting Mas Eka Oke Dawan Lor Sukodono. Para rawuh panjenengan kula pirsa di tos pundi? Gebyare Reog Setia Kawan. Yo. Alon-alon ger. Oh, Alon-alon ya nak pokok kelakon ya ger. Oh. Hai. Hai. Yo. Out. Yo. Hai. Day out. Do. Ha. Oh ya. Oh ya. Ho. Yo. Ayo anggonmu nyambut gawe alon-alon ya nak aduh icacal ya nak hey yo Tune Bapak Jai
paling cilik ya nak. Oh, ha, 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 ha. Ayo Mas Brangko. Oh. Ayo muter sih. Ayo tangannya diangkat Mas Brangko. Ya le. Ada. Ayo le. Awas. Yo. Ayo awas. Ayo. Cilik ya nak. Awas. Ada. Ayo ngata. Yo. Dikasih tepuk tangan hati-hati. Out. Ya. Yang ngono ger. Ngelak ngombe. Aduh. Awas. Ayo le ngombe. Aduh. Cek disangoni. Ya. Yang Pak D disangoni nggih. Aduh. Matur sembah tuwin. Aduh biru. Aduh, saya ketemu nak. Aduh, matur sembah nuwun Pak D. Bisa awas. Ayo. Wey, au, yo, ya, au, ya, le, au, yo, wo, au, yo, ya, le, so. Alon ger. Awas ya nak. Aduh. Alon jak. Ayo pelun. Yo. Alon bakaten para rawuh panjenengan sampun mirsani kebiar-kebiare reok setia kawan nggih pagelaran ingkang angka 3 nggih para rawuh panjenengan kula aturi mirsani pagelaran saklajengipun nggih ben panjenengan para bapak-bapak lan ibu-ibu boten ngantuk nggih niki reok setia kawan beto selingan nggih selingan happy so happy nggih sesarengan para wadyabala nggih wonten